ceritane pan kirim motor kill ya. Maring Pasiraman ceritane lagi anak ini Oji langa Oji ya angel yo kaku lo ketemu bojone kaku. Terus air bantuan air kayak ada kemarau. Oke, belok kiri ki. Di kanan. Masuk view. Arep belok. Iya gue. Yuk masuk kanan. Iya gue keramik top. Dia nak rong bulan kayak gini. Nambah bed share.
Iya. Mana suwe yo, habiser yo. Mana suwe ora becer. Mbokan langsung akeh kuwi. Lah iya. Anu apa? Kayak kan ban 16 mil setune lagi ora apik. Anu 5 iki mau amben kok ora kowe tuker. Lagi ora apik aku. Iya iya iya. Terombat asih ngarep dhewe pira? Ojo nih, itu nantinya biar sih. Belum boleh kurang. Telu lima berarti. Ya. Terus itu nanti orang apik main orang kue tuker kayak ini, senang sarjute. Skor pagi. Terus ya, nomornya? Iya. Mana kue? Kan. Terus, nunggu. Terus, mati nanya, Bos.